Wong delok. Hah? Wong delok. Iku lho. Sing Shooting ah. ayo. Rainem di shooting. Ayo aku ya isin kok. Lho kok isin? Wong jane ya aku isin. Pantes isin. Rainem kok tikus. Hah? Rainem kok Tikus-tikus selah. Ora apa-apa. Rene. Hah? Madep. Depe rono. Rono. Heeh. Wis shootinge rene kok. Ayo, Dik. Hati-hati but ngentut. Kok ngentut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iso ngrawuh ning Apa? desa Panjang kene. Desa Griyane Panjang? Bapak sapa mau? Hah? Ning griyane Bapak sapa? Singgilnya bapak lanang. Hah? Bapak lanang. Ibu, Wedok. anak-anak. Bencong. Bacok bosok kowe. Bacok, Bu. Aku ora ngerti ora digawe kertas kok. Kowe ora digawe kertas. Ora digawe kertas. Wah. Iki mau Ngerti ta ora kok iso malah tak tok bayaran 20.000 tak tok. padha. Kandhani kok. Iki ngene Nih. ape tak tinggal omah. Tak ijolno Elsapek. Elsapek. Bentolat. Kertase ya didongak-dongakno sik, Mas. Didongakno. Heeh. Ning griyane Bapak sapa iki? Selasa Wage. Tulisane cuwilike. Ning Bapak Selasa Wage. Selasa Wage Matam. Sing nulis iki lho. Kaya tengu. Kok tengu kene iki tulisan apik. Tulisan dokter. Dokter kok ngono. Dokter ah. Wah, iya cilike pol. Kandhani kok. Iki sing nulis iki janjane lulusan apa ya? Hah? Lulusan TK arake. Sarjana. Sarjana apa? Untumu. Untumu Matam bosok ngono. Ana kok universitas kok untumu? Ana. Apa ki untumu? Muria. UMK. UMK. Universitas Muria Kudus. Heeh. UNES, nek UNES. Universitas Negeri Semarang. Bagus mana? Iki untumu iki mau apa? Untumu Universitas Tugu Muda. Bento cah iki. Ora tau mangan bagus sekolahan. Ora disingkat yuk, encen bener universitas. Ora universitas. Ah iku UMK. Nek disingkat. Iku beda. Ayo, Kok nek Dek. arani untumu, untum bosok. Heeh. Kok heeh. Ayo. Tak wacane. Heeh, macanen dhewe. Wacane, Mas. Ayo macanen. Wah, aku gak iso kok. Hah? Gak iso. Kowe ora iso? Gak iso maca. Durene tak macane. Wacane. Ngono kok rebut. Tak wacane ngono Lah ya wacanen dhewe ah. Wacane iki lho. Lah ya tak macane. Iki tak edoni meteng suwe-suwe. Meteng ora mlebu bonbin. Lho, tak wacane sing bener. Iya ngono kok geger. Nah, ayo, Tek. Ning daleme sinten, Mas? Ning griyane Bapak Nur Said dalah Ibu Rubia. Anake. Anake Alah. ora ketok, Mas. Cuwili kok. Pancene kacamata aku ki lho. Kandhani kene wis tuwa, Dik. Matane PC1 ya. Matam PC1. Kandhani. Wong ngene kok ora iso maca. DED. Hah? SU. Heh. Hah? Alah padha ae lulusan TK. Kok lulusan TK. Ana Batman. Walah Adin. Jaban bayi. Bayake Apa? tuwa. Hah? Ana Batman. Superman iki. Nganu pahlawan. Pahlawan. Pahlawan Sing iki lho. Wus. Kok wus matamu. Sing SpongeBob. katoke ning jaba iku lho. Iku Superman nyuk. Eh. Iki beda. Tro. Kowe wong loro tak akoni. Apa? Termasuk betah. Kok iso bedah? Betah isin. Kandhani yo. Jane yo isin aku. Aku padha ya isin kok. Hah? Dase wapik kaya plonco blangkon niku. Aneh kok. Hei, 20.000 mbok ki Saresa. keplak-keplakan. Kan dase jeblong ndek iki. Gantoleng kok. Ora rene ta? Heh? Kok sik. Iki yo bunder. Bunder ah. Ha iki bunder. Kandhani Sake sesama umat manusia. Kowe iki gak oleh ngono, Cung. Wah, aku katene ora oleh ngono kok kowe plak-plek ngene. Ora oleh, Cung. Sake. Ayo aku yo jane sake. Sake aja. Iki kancaku. Sake wong aku ora tau kok kowe ndung plak-plek ngene. Iki kancaku. Wong loro caduken ayo.
Kowe nak stroke lho kowe. Kowe nak stroke. Amin, moga-moga Aku keturutan. ketemu. Ning griyane Aja. sapa? Iki mau ning griyane sapa? Griyane sapa? Wacanen. Pak Nur Said karo Ibu Rubiah. Pak Nur Said iki ya pinter kok. Pinter. Pinter wong golek bojo Golek bojo. sing semi radio. Iso iso. Kok iso Lho jenenge sapa Rubiah? Nek bengi iso nyuara. Aja dicetakno. Aja kok cetak. Aja dicetak. Iku ngono kususon. Lho, Pak Nur Said iki pinter ngono lho. Ndok Kudu ingin kesuson. ndok ingin dikai peredam ngono kok kamare. Ben ora ndunguk tanggane. Aku malah reti apik kok. Ora mung kuwi tok. Heeh. Apa? Putrine loro, putrane kae loro. Loro. Wah, jenenge apik-apik anak ya. Apa? Sapa? Dewi Sulisiyanti. Jasone agak tulisan para cuwilik neh lho. Aku lah iku, Mas. Rumah aku jek enom mataku tak lek-lekno. Anake Karo Vina Fatmawati. Fatmawati. Dhewe karo tanggaku. Kok iso? Alah, Sapa jenenge? Sapa? jenenge ra Bro. Eh, Undang-undangane Bro. Bro. Anake 7. Pitu. Walah, nomor 1. Nomor Sapa? 1, Mas. Jiro, Nomor loro. Roro, Nomor telu. Luro, Papat. Papat. Patro, 5 Moro, 6. Namro, Pitu. Pitu, Mas. Hah? Pitu. Teguh. Lho, kita edoni metes Ya. wis. Kene. Iki digawe. Anake 7. 7. Syah. Alah yo. Anake 7. 7. Pakane jenenge undang-undangane Bro. Bro. Nomor 1 jenenge Jenenge 1. Jiro, Jiro. Nomor loro. Roro, Nomor telu, Mas. Luro, Nomor Papat. papat. Patro, Nomor 5. Moro, Nomor 6. Nemro kok ngayal. Nomor Pitu. Pitu. Kok Bosok kowe. Pitu Pitu, Mas. jenenge Teguh. Lho, Teguh. Oh, ora iku ajane Wong ah. 1 nganti 6 ana beruke kok, Mas. Iki ana Teguh Subro. Nang undang-undangane Teguh. Iki aku deh tangga padha ae. Apa? Iso. PI. PI. Wah, pakane jenenge piye? Pakane jenenge PI. Anake Dua piro? 6 ah. 6. Nomor 1 jenenge GPI. loro. ROPI. Nomor 3, LUPI. nomor 4, 4PI. nomor 5, MOPI. nomor 6. Riji. Akeh kowe akeh. Palu cangkemem kowe. Jangkrik ta piye? Kok ora masuk belas ngono lho. Lha anake Parno kok angele ngene cah. Iya, anake sapa? Pakane jenenge sapa? Pakane jenenge PI. PI. Pakane jenenge PI. Anake piro, Dik? 6. Anake 6. 6 ah. Nomor 1. GPI. Nomor 2. ROPI. Nomor 3, LUPI. 4. 4PI. 5. MOPI. 6. Riji. Iki pakane mau gak padha piine piye? Oh gak iku ah. Kudu harusnya 6. Ora, Shootingan. goblok kok udah ngeresok pikirane kok. 6 sapi. Alah kok apik. Riji kok dijenakno Riji. Aku nek ngerti raine. Apa? Ngerti aku, Ganteng ah. ngerti kowe. Ganteng. Bareng ngerti kono. Gak iso. Persis silet dandang. Ora apa-apa, Mas. Ning donya iki ana kahanan loro. Kok iso. Wis mlepuk kowe ya, bebe mlepuk kowe. Loro. Ana kahanan loro. Ana lanang, ana wedok. Dok. Ana elek, ana ganteng. Ono elek ono ganteng. Gobloke ra umum. 3. Hah? Ana lanang, ana wedok. Bancine melu sapa? Iki. Ana lanang, ana wedok. Heeh. Terus Ana elek, ana ganteng. elek, ana ganteng. Aku digajar ganteng, kowe digajar elek. ora apa-apa, wong aku wong triman kok. Ayo Wong aku wong triman kok. ana wong Elek waras, lah, ana elek wong lah. edan. Pomo kowe sing waras. Kowe sing edan. Kaya iku walik kok. Terus. Hah? Terus. Kok terus nabrak, Mas? Kaya iku walik. Kowe sing sugih, Heeh. aku larat. Heeh. Kowe sing waras, aku. Edan. Ya berarti wong semene edan kabeh. Ojo, Mas. Edan kabeh. Bosok kowe. Hah? Nek dibacok bosok kowe. Ya kok ora ra wong Anak edan. bisa cilik-cilik kok. Termasuk tukang syuting barang. Lho kok iso? Wis ra wong edan disyuting lapo? Wong edan Berarti ditunggu. tukansane ya padha ae. Wis iso. Aku ngetara wong edan. Gorene, gorene. Balekno, balekno kukuti ae Mas, kukuti. Ngono mutung. Kae ini dagelan tak kandhani. Lho ini dagelan ndekku kena mutung ah, kena sirup mulai.
Kowe nek keturutan anak aja cilik. Ya wis ndongakno ta urung? Durung ah, Mas. Ndongakno sik. Dongakno. Ndongakno. Kowe ndongakno pamboke, kowe ndongakno anake. Aku ndongakno wong kene aku. Wong kene. Ya wis. Mugi-mugi Bapak Nur Said budal nanggap barungan. Budal dasem kok budal. Matamu ngono. Sabare, Bubar. Lah raiku. Sabar ya Allah, sabar. Emosi aku. Sabar, kancane dhewe kok. Sabar modal. Kowe lho emosi. Kowe nyuk goblok. Aku. Bubar kok lha apa budal? Lah ya bubar. Kacek Siti Mas, Mas. Apa setrop iki ketok? Lah ya Dongakno Budar Darwati. Ya. Bubar. Ngelera kok. Nanggap barungan Wahyu Macan Jaya. Kancamu kunyen goblok kok. Jarno, engko mati dhewe. Diparingi. Kok cucu diparingi. Lah wis Jarno sak senenge. Wis bom. Ayo ah. Tukang syutingnya ya malu ngakak kok. Amin. Nanggap dhewe ya sesuk. Amin. Min. Suwi yo, Cong, ayo, Cong. Oh, sia. Min. Iki overtime lho iki. Ana dore barang kok. Iya. Budal. Alah, bubar nyuk, bubar. Iya. Gantol kok. Sawise nanggap barungan Wahyu Macan Jaya iki diparingi rejeki ingkang kathah, Amin. barokah, bisa nabung kanggo jarah ning Mekah Madinah. Amin. Wis ah. Wis, Wong ora akurat nganu kok. Cekak aos dungono. Heeh. aku sing ndongakno sapa? Lah karek kowe moden kene apa sapa kok? Aku ora model Dik. Sing Model manten ngono ya. Sing mana sing pundi? Sing iki lho nomor loro. Nomor lor Vina iki. Vina berarti keplek. Kok Vina keplek matamu ngono ae. Ora ngono. Mugi-mugi Amin. kagem penganten dadi Amin. keluarga ingkang sakinah, Asin. mawadah war asin matamu ngono kita edoni meteng wis. Matam tak klumpukno sak-sak. Anane iku kok. Mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah, Amin. mawadah warohmah. Diparingi Diparingi rezeki ingkang kathah, diparingi momongan. ngono. Iyalah. Ya Allah. Ya Allah. Guyu bebet tibet. Gini, tunggal gini. Wis ndongakno to. Wis ndongakno. Iki ndongakno wong kene. Wong kene. Desa Panjang. Desa Panjang. Muga-muga dadi desa sing baldatun thaibatun warafun ghafur, murah sandang, murah pangan, lan dadi desa sing tata titi tentrem raharja. Amin. Pucet kowe pucet. Ndonga kok dawa-dawa. Lho. Cekak ae singkat. Ya penting urip kabeh sesuk meteng kabeh Alah, ngono. meteng kabeh matamu. Ora usah. Iki kasus. Nek ora diresiki kasus iki. Kok resik kasus piye? Masa Nah. Sapone? Iki mau ana biduan-biduan Sik sadurunge nyek biduan. Apa? Ape mbok kei biduan, ape mbok kei wong ngamen badut urus ham. Terus Sam. Hah? Kowe ndongakno kowe sing tak urus. Kok Ndongakno iso? kok cekak aos. aku ora model no, Mas. Aku model ngono. Ngono iku ora anu. Wong kok ndongakno suwi tik. Engko bulan njaluk bayaran Bayar utuh. genep. Kandhani kok. Lho tekan kowe iki lho basane nggo sandangan kok ora ngono lho. Hah? Aku dikon dadak nganu mau, Mas. Iki ana penyonyone. Rai koyo orek-orekan pitik. Wis ora apa-apa. Penyanyine diundang. Penyanyine. Ndang. Ndang ah. Pesinden modern. Saka Wahyu Macan Jaya. Macan Jaya.